Suritinon neng pasewakan pusana maneka warna Pak Puspitenggo Dyono Miwang Mancara Sarwarukma Ranggeng Manik Nara Narawata Obro prabanya kang sumirat nyaring tejo leliwaran laci siring dadet Wimbo kekanda mrek Pati upeng Maruko Bandung saparan mangambar kongas Niwang Agung mugya tansah ngayomi marang praja negara ing wirata saisine ya jagat pangestunggara wayahu Bathara jagat
Walatala. Ora mengko dhisik. Putu Prabu Darma Kusuma, Putu Prabu Puntadewa. Anggone para Pandhawa sawetara cumandha ana ing Praja Negara Wirata. Nalika semana Kang Ora kejaba wigati mung ngenteni wungune Kaki Prabu Ndarawati anggone tetapa brata ning bale Makambang. Walatala. Putu Prabu Puntadewa wis katon timbule kadang Mendwaraka marata diakipun yang bakal ndangu kelawan paraptane Nalindra Ndarawati. Puntadewa nun mangke Kanjeng Hyang sewu lepat aturipun Kang wayah diagung mangaksami sumangga barang ngresa paduka anggen paduka badhe ndangu dumateng paraptanipun Koko Prabu Ndarawati. Jernyatanipun kula nuwun sewu ingkang dados Nalindra wonten Praja Negari Wirata mboten sanes kejawi namung paduka Kanjeng Hyang Durgandana inggih paduka Kanjeng Hyang Maswapati. Pramila semangke Kanjeng Hyang ingkang gadhah wewenang murba lan wasesa babagan abangi jening kawontenan Praja Negari Wirata inggih namung paduka Kanjeng Hyang Durgandana. Pramila sumangga babagan kados pundi pangandikanipun Koko Prabu Ndarawati ingkang wayah pun Darma Kusuma sumedya nampi pangandikanipun paduka Kanjeng Hyang tuwin Koko Prabu Ndarawati. Kanjeng Hyang ya ora mengko dhisik Putu Prabu ya Kaki Prabu Ndarawati ya Kaki Prabu Sri Bathara Kresna. Aja kaget anggon sira Kaki Prabu tak piji sowane. Ternyatane pancen wis jugar sartane wis wungu anggon paduka Kaki Prabu Ndarawati laku tapa brata kanthi srana tapa Tiwikrama tapa Nindra ana ing bale Makambang. Nalika semana ingkang keduga bisa nggugah sartane jugarake kelawan tapane Kaki Prabu Ndarawati. Anggere teteke ana ing bale Makambang ora liya mung Pandhawa. Ora liya kejaba mung putuku ing Madukara. Ya putuku panengah ya kuwi Si Arjuna. Mula kang saka kuwi Kaki Prabu Ndarawati gandeng panjaraning Senya pun yang wis miji kelawan arawuhe ya paraptane Kaki Prabu Ndarawati marata diagi paringa sabda pangandika. Putu Prabu ya jagat pangestu kula namit pasang kaliman tabi dina bena ing ladoni dumawing tawang-tawang linepat ning tolak manunun mangke Kanjeng Hyang sewu lepat aturipun ingkang wayah ing Ndarawati pun Sri Bathara Kresna kula tadhawadana. Jernyatanipun kula nuwun sewu anggenipun ingkang wayah ing Ndarawati swana wonten Praja Negari Wirata sumengko pengawak bajara sak mangke kula namung badhe nyadhong dawuh timbalanipun paduka Kanjeng Hyang. Ya Putu Prabu Raharja paraptaning Praja Negara Wirata antuk berkah pamujinipun Kanjeng Hyang ing Wirata Kanjeng Hyang Durgandana. Wilujeng sawanipun ingkang wayah punata Ndarawati mboten manggalangan sunggal punapa marang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang. Waladala Gusti apa ora jeneng mokal sartane apa ora mengko pun yang bakal nampa walating Gusti teka wani nampa sembahe Kaki Prabu Ndarawati. Ya nanging gandeng pernahe jeneng para Kaki Prabu Ndarawati ya Kaki Prabu Sri Bathara Kresna kuwi klebu wayah ing Wirata. Mula kang saka kuwi nggih sembahe Kaki Prabu Ndarawati tak tampa tiba sepadha-padha kaprayogana arawuhe ning Praja Negara Wirata. Sampun boten karang prayogi Kanjeng Hyang. Koko Prabu kula ngaturaken pudya pangastawa kunjuk wonten ngarsa paduka. Yayi Prabu Darma Kusuma sampun sanget ingkang raka tambi. Damel bombong ara sing manahipun ora kantong Mandura. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka. Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu sampun sanget anggen kawula nambi. Damel bombong tuen kula cancang pucing weni dumaweng wijang remeketing merdaya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging arah kanjewanan. Koko Prabu mugya kasekecakna lenggah paduka sampun boten arang prayogi Yayi. Wah
Kresna kakangku. Anggun murawuh ning Prajanegara Wirata sowan kersaning Maswapati kakangku. Werkudara ngaturke sembahku katura jlitheng kakangku Ndrawati. Ya jagat pangestu ngara. Biyuh. Mbok ya nek nyuwara ki rada alon sithik ngono Werkudara. Nganti marai sumrepet Sang Hyang Surya ingkang gumlewang. Mak mrepet banjur krungu kang dadi aturmu. Lah iya. Sembahku Tampanana Kresna kakangku. Tak tampa pangestunipun Kakang Ndrawati wae Tampanana Werkudara. Tagegen dadake jimat ora liwat prayoga nunggon wong adhem Maswapati kakekku Kresna kakangku. Ya Werkudara kaya wis ora warang prayoga Dimas Jadipati. Koko Prabu Nadan kula ngaturaken sembah. Pamadya ya tak tampa pangestuku Tampanana Arjuna sampun sanget anggen kawula pundi. Koko Prabu kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya kadangipun Kakang Yayi Kembarna kula Sadewa pinten tangsen tak tampa pangestuning pun Kakang Bae Tampanana sampun sanget anggen kawula pundi Koko Prabu. Ya jagat pangestu ngara. Nggo dhisik kene. Gawe kaget sotaning galih pun yang. Ora kok seneng pun yang ngarep koma wantun sartanipun yang lancang dangu kelan apa kang dadi wigatine. Nanging sayektipun yang mung kepengin mangerteni sartane supaya sak mengko yen to jeneng para Kaki Prabu mangsuli kelan apa kang dadi pitakonanipun yang ing Wirata supayane dipidhangetake dening para putu-putu Pandhawa sumrambahe kawula ing Wirata apa dene Wadyabala lan kawula ning Prajanegara Ngamarta. Marata diagi putu Prabu. Gage paring dawuh anggon jeneng para tetegi ning Bale Makambang kira-kira antuk nugraha apa saka para Jawata lan dawuh apa ingkang kudu ditindakake dening para Pandhawa. Kaki Prabu, ya jagat pangestu karo Kanjeng Hyang. Ana dawuhmu apa Kaki Prabu? Menapa sekintenipun anggen kula badhe matur menapa kula dipun paringaken radi nyaket lan majeng anggen kula sowan. Awit supados sak mangke boten duna dungkap anggen padha Kanjeng Hyang nampi aturipun ingkang wayahing Ndrawati. Yen mangkono monggo Marata Dyagi ndak paringi purba asesa matur kang wijang paringa sabda pangandika. Nonon ngestaken dawuh Kanjeng Hyang. Anjrenggang Puspita rum tasireng samirana mre sekar kadong ngas kandana mawe hararas retnaning driya ya jagat pangestu wayah Bathara jagat manggiran Kanjeng mboten ateges ingkang wayahku mawantun matur cumalena den lancang matur wonten ngersa paduka Kanjeng Hyang Durgandana ing Wirata nanging sedaya menika kula kinten mboten saged pinambengan menapa ingkang dados kenenteking manahipun ingkang wayahing Ndrawati kapurih kula ngaturaken
menapa ingkang dados kasil lan kabul kawusananipun ingkang wayahing Ndrawati anggen sakmangke kula tetegi wonten ing Bale Makambang. Yo, marata diagi paringa dawuh nggih Puntu Prabu. Nun mangke Kanjeng Hyang. Mugi dados ning kawuningan bila anggenipun ingkang wayah Punata Ndrawati anggen kula lampah talak Brata tetegi wonten Bale Makambang rikala semanten ingkang wayah nampi wujuding kanugrahan saking para Jawata. Wonten ing kanugrahan ingkang kula tampi menika tansah kejawi namung wonten wujudipun buku Jitapsara aranipun. Kaki Prabu Ndrawati nampa wujuding kanugrahan ingkang aran buku Jitapsara. Kok dhisik kuwi apa nggih? Mugi dados ning kawuningan Kanjeng Hyang. Jitapsara menika suraosipun menawi dipun pariksani lan dipun surasa isining Jitapsara menika inggih menika wujuding kitab ingkang sakmangke saged mangertosi kados pundi lumadinipun marang gedhe Bratayuda antawisipun para Pandhawa kalawan Kurawa. Mangkono nggih. Inggih. Nanging mugi dados ning kawuningan ugi anggenipun ingkang wayah Ndrawati sakmangke nampi wujuding kanugrahan saking para Jawata. Wujudipun buku Jitapsara menika kedah kanthi liru pusakanipun ingkang wayahing Ndrawati inggih menika ingkang namipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Kanjeng Hyang nalika semanten pusakanipun ingkang wayah Punata Ndrawati wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma sampun kabanjut dening para Jawata. Samangke dipun paling liru kanugrahan inggih menika wujuding buku Jitapsara. Mengaten Kanjeng Hyang. Waladala. Ya jagat pangestu ngrawayah Bathara jagat. Yen mangkono miturut kang dadi atur pangandikane Putu Prabu Ndrawati ingkang puspun yang tampa. Yen to mangkene kahanane cetha kalamunta perang gedhe antarane Pandhawa lan Kurawa ya ingkang winastan perang gedhe Bratayuda ora suwe meneh bakal kelakon. Mesti kemawon mekaten Kanjeng Hyang. Jernyatanipun menapa ingkang sampun kula tampi sasmita saking para Jawata sampun cetha ngandhaken bilih para Kurawa lan para Pandhawa sakmangke kedah inggih menika napaki lampan ingkang namipun perang ageng Bratayuda. Ya nggih. Ya. Banjur dawuh sak banjure pun yang mung karimanut kang dadi panjaluke Putu Prabu ya Kaki Prabu Kresna. Mangkiriyen sekintenipun padha Kanjeng yang ngeparangaken gandeng menika ugi salah sawijining syarat sarana inggih menika ugi wujuding kewajiban ingkang kula surasa wonten sak madaning buku Jitapsara menika Kanjeng Hyang. Pramila samangke ingkang wayah Punata Ndrawati ingkang wayah Pun Kresna kula nyuwun supados ingkang wayah kautus minangka duta ingkang pungkasan ingkang wigatos inggih menika nanjaken dumateng kawontenan wonten ing Praja Negari Ngastina. Tegese piye? Ateges nuwun sewu. Menawi samangke padha Kanjeng Hyang Durgandana angutus ingkang wayah Pun Kresna minangka duta anggen kula badhe nanjaken wonten Praja Negari Ngastina menawi Yayi Prabu Duryudana cukeng sartanipun adreng ngukuhi negari Ngastina tartentu perang ageng Bratayuda badhe kasembadan lan badhe kelampah. Nanging sakmangke menawi Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu Duryudana masrahaken negari Ngastina kelawan negari Ngamarta wonten pangusipun para Pandhawa paripaksa wujudipun inggih menika perang ageng Bratayuda inggih perang gedhe antawisipun Pandhawa lan Kurawa gagar wigar mboten siyos kelampah Kanjeng Hyang. Mangkono nggih. Inggih. Nanging mungkin dados ning kamuningan menawi estu pancen negari Ngastina dikukuhi ateges sakmangke bakal kelampah inggih menika pun perang ageng Bratayuda. Nanging mungkin dados ning kamuningan Kanjeng Hyang. Saderengipun para Pandhawa nglampahi perang ageng Bratayuda menika kedah ngawontenaken wujuding sesaji aran sesaji tawur. Kudu nganake sesaji ingkang arane sesaji tawur. Inggih. Banjur apa ingkang kudu dadi syarat sarana lumadining sesaji tawur kuwi mau nggih.
sartane apa ingkang kudu ditindakake kelawan para Pandhawa mungkin dados nuking kamuningan Kanjeng Hyang sesaji tawur menika sanes kok wujuding pala kependhem pala kesimpar pala gumantung lan sak panunggalanipun menika mboten nanging nuwun sewu sesaji tawur menika wujuding bekakak ing menungsa ingkang sakmangke keduga badhe dipun masraken supados sakmangke dipun tedha dipun pangan dening bangsaning Bajul Barat nanging ewa semanten titah ingkang keduga dados bekakak wujuding sesaji tawur menika boten dipun keparengaken titah utawi kawula alit ingkang anggenipun purun sartanipun kestu sakbiyantu marang para Pandhawa nglampahi sesaji tawur menika boten kepareng inggih menika nggadhahi ros ingkang kepeksa teges kawula menika kedah nggadhahi araos lila legawa lair lan batos nyorohaken gesangipun kinarya kamuktenan kamanenganing para Pandhawa mangkono nggih inggih banjur sapa ingkang kadhawuhan supaya sak mengko ngupadi wujuding saji tawur Arjuna kula wonten timbalan pun kakang bakal utusan nglawan Si Ading Madukara Koko Prabu kados pundi Si Adirak ya mesti wae kemutan sartane ngelingi lelabuhan sartane lakon ingkang nalika semana Yayi Arjuna apa dene Yayi Wrakudara wis nglabuhi kelawan swijining titah ana ing negara Ngekacakra nalika semana ingkang sepisan Yayi Janaka sakbiyantu ya kuwi nentremke marang uripe ingkang aran Resi Janadi ingkang sepisan ping pindho Yayi Arjuna nentremke sartane nyelametake kelawan ingkang aran Wijrapa banjur Sagotra uga Yayi Arjuna ingkang nulungi sartane nglabuhi marang uripe duk nalika bakal dipangan dening Nalendra Ngekacakra ya kuwi Prabu Kalabaka kersanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi Arjuna pun kakang dawuh kelawan Si Adi supaya Si Adi ngupadi telu menungsa kuwi mau ingkang ora ana liya wigati kejaba mung Yayi Arjuna supaya nagih janjine ingkang sepisan Resi Janadi Wijrapa dene Sagotra merga nalika semana Wijrapa Sagotra apa dene Resi Janadi wis lila legawa lair lan batin kepengin sakbiyantu marang bot repote para Pandhawa nalikane bakal tumapak panggedhe Bratayuda mekaten Koko Prabu iya nek ngaten mboten wonten atur sanesipun kejawi ingkang araying Madukara namung ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati bagus Arjuna iya lah kusik nggih Putra Prabu aku tak matur ana ngersaning Kaki Prabu Ndrawati Kanjeng yang kados pundi Pune yang mung bakal matur sumedhot alasane Pune yang gandeng tinemune Pune yang iki wong tuwa Pune yang iki tinemu werda Pune yang iki tinemu pepundhene para Pandhawa aku njaluk ya nggih supaya sak mengko negara Ngamarta aja ngasih dienggo jak-jakan wong Astina liripun aja ngasih negara Ngendraprasta kinarya ajanging pabaratan mangkaten Kanjeng Yang yo lajeng kersanipun yang maswa mati kados pundi tak lilani nggih negara Wirata sak utuhe sak mengko supayane dadi ajanging pabaratan yen to pancen perang gedhe Bratayuda iki mengko kasembatan nggih sikra-sikra yen Parmana kanca sikra nglaket nawang sesangga nalin trombek marwa sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya Korodha kuwara reka kiri-kiri oh
ya jagat pangestu para Kanjeng Hyang ngestaken dawuh padha Kanjeng Hyang Maswamati. Ya. Menawi mekaten ingkang dados sabda pangandikanipun Kanjeng Hyang Durgandana. Sampun cetha bilih sak mangke ingkang wayah pun Ndarawati inggih wayah pun Kresna. Kula kautus minangka duta ngemutaken sepisan malih inggih wekdal ingkang pungkasan dumateng pun Yayi Prabu Jaka Pitana. Ya tak lilani nggih. Tumili sak mengko ora kok jeneng ilangi rasa pakurmatanipun yang ana ngersane Kaki Prabu Ndarawati. Marata diaki tak jaluk Kaki Prabu Kresna budhal dina sak mengko iki. Nggih. Nang ngaten ingkang wayah punata Ndarawati namung prastawa dawuh paduka kula badhe nyuwun pamit madal wasilan. Samangke kula badhe bidhal sowan nyangketi kawontenan para Jenegaring Astina. Kula badhe nanjaken dumateng kawontenanipun Yayi Prabu Jaka Pitana. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, tak balang puja puji santi muga lanang jurit munggir Kaki Prabu Kresna kakangku ndereke tindahe Kresna kakangku. Wah, aja walang ati. Yen to pancen monggo perang gedhe Bharatayuda kelakon. Kresna kakangku ora sah cawi-cawi, ora sah melu-melu babagan paperangan. Mengko para kudu ingkang bakal merabah sing angkara murka ya ki para Satagurawa. Werkudaraya ning nganggo pernatan lho, Di. Yo mesine mangkono. Perang gedhe Bharatayuda miturut surasa ning buku Citapsara kuwi dudu perang ampyak amur-amur. Tuh. Yen manggun ndereke kelawan tindahe Kresna kakangku, Koko Prabu nderekaken tindak Jengkar Paduka. Koko Prabu Ndarawati ingkang wayah ingkang rayipun Darmakusuma. Ndherekaken tindak Jengkar Paduka anggenipun badhe sowan wonten para Jenegaring Astina. Inggih Yayi. Kula kinten sampun sekep menapa ingkang dados kewajibanipun ingkang wayah ing Ndarawati Kanjeng Hyang. Tumili sak mangke kula nyuwun pamit. Badhe sowan wonten para Jenegaring Astina mamestu Negaring Astina dipun kukuwi maripaksa perang ageng Bharatayuda kedah kaleksanan Kanjeng Hyang. Ngati-ati. Ngati-ati nggih. Saya
Karna ora ngira babar pisan Werkudara. Maswapati kakekku apa? Yen to semono gedene labuhane kadangmu ing Ndarawati, ya Kaki Prabu Kresna anggone bakal sakbiyan marang para Pandhawa nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda. Piye nggih? Lakon kaya mangkene wis bakal dumadi pun yang sejati ngeman marang kekadangan antarane Kurawa dene Pandhawa. Jernyatane Pandhawa lan Kurawa kuwi isih padha-padha litrah Barata. Nanging ana ngapa kok padha cecongran padha dardah kaya mangkene. Walah. Arina tanpananing dalu. Polyangki mung menggalih babakan kanan nek nganti Pandhawa mengko kalah. Napaki perang gedhe banjur arep kepiye kanane para Pandhawa. Maswapati kakekku, Werkudara piye? Tak kira ora dadak. Maswapati ya tur gandura kakekku kuwatir babagan lelakon iki. Mergo pancen kabeh ya para Pandhawa ki kautus dening dewa supaya nimbrasta angkara murka ya kuwi nerabasing para Sata Kurawa. Yen to pancen Gusti ngeparengake lan Gusti wis mene pesthi yen to angkara murka ing jagat bakal sirna ya teges bakal kelakon Pandhawa menang nggone napai perang Bratayuda nanging kosok wangsule yen to Gusti ngersake angkara murka isih kuncara ning jagat isih gumlar ning bawana iki. Wah, tak kira ora bakal kelakon Pandhawa menang lakoni paperangan. Ya. Wah wis aja ngrembug kaya ngono. Aja ngrembug kaya ngono. Rina wengi pun yangki mung donga, Pandhawa menang. Ora menang ki sak ora-orane cocok. Cocok apane? Tegese mangkene iki. Pandhawa kuwi nggone napaki perang gedhe Bratayuda ki ra sayekti mung mergo kewajiban. Yo, ora ana liya kejaba mung kewajiban. Mergo Bratayuda dudu kok jangkane Pandhawa lan Kurawa, nanging Bratayuda iki jangkane jagat. Mengkono munggu anggone Kresna kakangku nuturi lawan Werkudara. Nun mangke Kanjeng Hyang Putra Prabu Puntadewa piye? Nuwun sewu mbok nek kula dipun keparengaken matur. Mbok inggih perang ageng Bratayuda mriku dipun wurungaken kemawon. Lho kose. Babagan wurung sarta orane perang gedhe Bratayuda iki bakal kelakon apa ora mung gumantung kelawan Ratu Ngastina ya ingkang aran Prabu Duryudana. Yen to pancen dikukuwi teges perang gedhe Bratayuda bakal kelakon. Nanging yen to negara Ngastina lan Ngamarta dibalekake wangwasane para Pandhu teges bakal wurung perang gedhe Bratayuda sing sareh. Aduh. Werkudara, barep kakangku apa? Mbok nek iso mbok ya kepiye carane to Dimas? Perang gedhe Bratayuda diwurungake. Wah. Kowe aja marahi kaya rasane Pandhawa. Nek pancen kowe ora mentala nyumur pitados sing ludira. Oncating nyawa saka para kadang-kadangmu, ya kakangmu para Sata Kurawa ora sah melu perang. Werkudara ae sing nyambut gawe nerabasing para Sata Kurawa. Nanging yen to mung arep ngukup kamukten, tak kira ora dadak sarana paperangan Dimas. Mesake para Sata Kurawa kae ya menungsa, kae ya duweni wewenang saka Gusti supaya ning nglakoni urip ning jagat raya iki cerewet. Kenapa yen to pancen kowe ngersake perang Bratayuda wurung ora wiwit mau-mau nalikane Kresna kakangku isih mapan ning praja negara Wirata. Pun kakang iki wedi mergo nek Kaka Prabu Ndarawati mapan ning negara Wirata banjur mengko pun kakang arep protes. Mengko tak kira Werkudara saya lengangah-angah nggone mirang-mirangke lan nyengeni kelawan pun kakang. Bakune nek kowe jiring gedhe wedi mati, ora sat mandang Werkudara wae sing maju ning pabaratan. Wis.
Lelakon iku ora mung cukup dienggo padudon, lelakon iki ora mung cukup dienggo pekenengan jernyatane. Kahanan sing wis kaya mangkene iki wis dudu wancine Kokyan Perdondi, nanging kepiye carane lan saranane kepiye munggo apa sing bakal ditindake supayane mengko para Pandhawa bisa jujur semulur nggone nglakoni jangkaning jagat iki. Kanjeng Hyang inggih. Menawi katen ingkang wayah pun Darma Kusuma namung kantun nderek dumateng jangkaning jagat lan pestining kudrat. Wong kula nembe matur sekedhik kemawon adi kula Njodipati pun menteleng kaya ngoten. Guneman apa kuwi? Ora. Ya wis, yen mangkono Mas Opati kakek kumpung kari ngenteni Kang apa kang dadi kabul kawusanane jelidang kakangku anggone nanjake babagan kanan Prajanegara Ngastina ana ngersane Jaka Pitana kakangku. Yen mangkono ayo para Pandhawa kabeh wae pun yang kandhi manjing ning sanggar pelanggatan. Nanging sadurunge Arjuna kula wonten paringan dawuh gandeng muspurna jejibaning pasewakan Maratadyagi. Awi pun yang kanthi minggah ya mungganing sanggar pamujan nanging sadurunge bubar kang padha sibu jeneng Sunedya kundur kedaton nggih Putu Prabu utawa putu Raden Arjuna nun ngestaken dawuh keparang inggih wayahipun Arjuna nyuwun pamit madal pasilan Kanjeng Hyang. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning pananggilan Arsa sang nata kundur kedaton jeruk sanggireng dampar keprabon kilabet gambaran gading kadharaken sangjaning peremban jadi manggung tanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil pajaning keprabon kawitan saking mandura tindaknya sang Srinarana telamun Sinandra Yayah Jawata kairing Widodara Widodari.
Paridu mawar mangapura murwurahan pengarane ngajurit maguru kongso tata kadya putula ngor panjriting turangga hesti kata ingkang dojo layu sepit ong kadangku Yayi Setyaki ngarep ruci aja kaget siadi tak timbali ning alun-alun negara Wirata kepareng nyadong dawuh timbalanipun Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna ngawi ingkang arayi ngarep ruci pun tambah itu pareng kula nyadong dawuh Koko Prabu Setyaki wonten timbalan mesti wae tuwuh tandha pitakon saka sajroning atimu kena panggonku mudhun saka kedaton negara ing Wirata sajak kaya ngemu wigati kasinggihan estunipun ingkang rayi arsa matur wonten kersanipun Koko Prabu Ndorowati nanging boten wantun wekasan tan bangkit pinambeng aturipun ingkang rayi pun Setyaki nyadong dawuh Koko Prabu mangertiya kalamunta para Pandhawa wis bakal kaleksanan anggone nganakake duta saka para Pandhawa ingkang ana kejaba ya kuwi panggaweaning duta saka para Pandhawa sowan ning Raja Negara Ngastina ingkang wigati ngelingake kelawan Ratu Ngastina ya kuwi Yayi Prabu Jaka Pitana yen to pancen Yayi Prabu Jaka Pitana mbreguguk ngutha waton ora kestu maringake sarta nembalake negara Ngastina apa dening amarta ning panguwasane para Pandhawa teges perang gedhe Bharatayuda ya jangkaning jagat iki ora suwe meneh bakal kelakon. Oh iki. Mongko para Pandhawa wis kelakon nganake duta rong rambahan. Lah pun Kakang sing dadi jangkepe teges wektu dina iki pun Kakang leksanani minangka utusan saka para Pandhawa pun Kakang dadi duta ingkang kaping 3 saka para Kurawa, saka para Pandhawa. Lajeng kersanipun Koko Prabu kados pundi? Ngerti ya Yayi? Nggih, Kadiparan. Kalamun para Pandhawa nalika semana wis utusan kelawan duta ingkang sepisan ingkang ana kejaba mung Bibi Kunti Talibrata. Ingkang nalika semana ngelingake marang Prabu Duryudana malah gagal wigar ora entuk karya malah Bibi Kunti Talibrata dioman-oman dening Kurupati. Wekasan nalika semana geget pingget arasaning manah ya penggaling Bibi Kunti Talibrata. Wekasan ora kestu kondur ning Wirata saiki manjing mapan ning kadipatening Panggombakan. Ping pindhone para Pandhawa utusan duta ingkang kejaba mung nalendring Pancala Radya ya Paman Prabu ing Cempala ya Paman Prabu Drupada ya Paman Prabu Sucitra ingkang nalika semana uga ing pengangkah bakal ngelingake kelawan Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana uga gagar wigar ora entuk karya malah nalika semana Paman Prabu ing Pancala malah mestakane digabul boga nalika semana mestakane Kanjeng Maman Prabu Pancala dibiuki sega karo Ratu Ngastina. Inggih, ora sangguyu. Perkara wadi kok tok geguyu. Kersanipun. Banjur ingkang pungkasan lagi waipun Kakang nampa dawuh saka Kanjeng Hyang Maswapati ing Wirata kalamontopun Kakang wektu dina iki kapatah dadi dutaning para Pandhawa. Kinarya ngelingake sartane nanjeke sepisan ya klebu ingkang pungkasan. Merga wahyu ditapsara ingkang wis pun Kakang tampa iki Setyaki. Mula kang saka kuwi pun Kakang jaluk dawuh lawan Siadi digege mangsane digelak wancine. Siadi kudu sak biyantu marang pun Kakang Yayi Garbaruci.
kagiat risang kapirang urinang kul kinembet kempet dosang repnaning bawono waduh kok Prabu boten wonten atur sanes kejawi kula namung sendika dateng menapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Koko Prabu Ndrawati malah sak mangke kula kadhawan dados utawi kula kadhawan tumindak nglampahi menapa kemawon kula lair lan batos boten badhe awel lair lan batos gesang kula menawi kedadipun kelasaken kula toh nyawa kula toh pati kinarya kamukten lan kamanganing para Pandhawa lan kula sagah awit sampun dados prasetyaning manahipun ingkang raying garbaruji samangke mbok menawi ki jagat nyekseni dinten mriku prasetyaning setyaki pangestu wayahu Bathara Jagat ora ngira teka gedene semono ngatresnanmu kalawan mun Kakang ingkang kaeka kula mriku estu tresna kalawan Koko Prabu Ndrawati jernyatanipun paduka nalindra ingkang kula asi lan kula bekteni lan kula sembah iya lajeng ingkang kadwi kula mriku bebela dumateng tumindak kautaman pramila kula boten ikhlas menawi negari Ngamarta dipun sita kalian pihak Kurawa ya wis yen mangkono sisandene Siadi bakal pun Kakang dawuhi Kurawa menapa kula kedah satata gelaring baris Prawadya saking negari Ndrawati ora perlu tak kira nanging Siadi mung bakal tak dawuhi Siadi mung bakal tak patah dadi wujuding kusir. Kula kinen dados kusir. Iya. Nanging mangkene dudu kok kusir ingkang golek pangan, golek sandang, babar pisan dudu. Nanging anggone Siadi garep boruci madeg kusir iki, kusir ingkang kewajibane ngreksa marang reksa niku. Ngreksa teges njaga kelawan dutaning agung saka para Pandhawa mekaten ya menawi kula namung sendika ndherek menawi kula kedah kapatah dados gusiripun Kanjeng Koko Prabu Ndrawati ya marata diage kowe tak paringi tetenger ya kusir aran kusir Kyai Daruki ya kula tau tate mireng jeneng niku Daruki niku dahar turu ayo nek ngaten kula mung sendika ndherek marata diaki sawisna kreta pusaka Kyai Jaladhara pun Kakang bakal tumuju ning Praja Negara Ngastina nyuwun pamit tamping pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki Solo
Nalika semanten nenggih nata ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna kadharaken dening ingkang rayi nenggih Senopati ing Ndarawati Sang Raden Harya Setyaki. Nalika semanten Gyonite kreta aran Kyai Jaladara anenggih kreta kencana ingkang tretes emas mutiara Jamrut sriyantane yasaning Sang Hyang Bathara Wisnu. Nalika semanten tinarik kuda cacah sekawan ingkang awarni abrit, pethak, cemeng lan kuning ingkang dados lambang jagat. Nalika semanten Gyong Mesat wonang kreta tinarik kuda angambah dirgantara kebat kaya kilat kesit pindha tatik tuwingulan saking antariksa kaya darut tarungan tanah sae jawi namung wujuding jawata catur ingkang mrepeki lan nata Ndarawati mau. Kresna mandhek Kresna Kenarya wangsit pindha kombang sepa matu sarine awang susu angin nganti nggone damel kaget sotanipun ngabdipun nata Ndarawati teka mboten mangling jawata cacah catur iwang pikulun Narada iwang pikulun Kanwa iwang pikulun Janaka kelawan iwang pikulun Rama Panasa ingkang mrepeki lan unggiwanipun ingkang abdi pun Sri Bathara Kresna pukulun kemarin kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun rekencang marudayang Pak Makmong bobolong kali cedhe sapa sing gawe nangka buah sak dikabyok kari betone lodolo Yaya Kresna jeneng para ngaturake bekti lan manjran ulun-ulun tampa mbaya liwat pangestu ulun tampanan nata Ndarawati Ih, pukulun sampun sanget anggen kawula pundi? Ya. Pukulun kan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk
Ya nata Ndrawati ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanana nggih. Iwang piku ulun Janaka kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya nata Ndrawati ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampani. Sampun sanget anggen kawula pundi? Iwang piku ulun Rama Parasu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Wah, ya. Nata Ndrawati Kresna. Jeneng kita berbekti lan panjenengan ulun ora lewat pangestuku wae tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi pukulun. Damel kaget teka Jawata catur merpeki kelawan ingkang abdi pun Sri Bathara Kresna. Nyadong dawuh pukulun. Iki ngene ya Kresna. Yektine anggone para dewa cacahe 4 merpeki kelawan jeneng para iki mboya kok saka kekarepaning para dewa cacahe 4 iki pribadi babar pisan dudu. Nanging pancen nalika semana anggone panjenengan ulun kadherake dening Kanwa Janaka betine Rama Parasu iki merga pancen wis nampa dawuh saka Iwang Pikulun ya Adi Guru Manikmaya ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ingkang nalika semana kinarya nyekseni lumadining ya kuwidutaning agung anggone lumaku nindakake darmaning adil sakbiyantu kawan para Pandhawa. Lho Kang saka kuwi ya nggih. Aja kadhati kajeron manampa ora kok diteges para dewa bakal cawe-cawe bakal melu-melu kelawan jangkaning jagat babar pisan mboya. Mboya. Para Pandhawa merga para dewa mboya dikeparengake cawe-cawe ya kowe perang gedhe Bratayuda mluk kang saka kuwi nalika semana Adi Guru utusan kelawan ya panjenengan ulun Kanwa Janaka padine Rama Parasu kinan nyekseni kelawan jeneng kita. Anggone sak mengko bakal nanjake kahanan marang Ratu ing Ngastina ya Ki Prabu Jakapitana. Yen ta iki mengko ngasih Ratu Ngastina masrahke Bali wujude negara Ngastina teges perang gedhe Bratayuda bakale wurung sartane ora bakal kelakon. Nanging kosok balene yen ta Ratu Ngastina sugeng adreng kuwi negara Ngastina ora gelem balekake panguwasane para Pandhawa. Ya teges perang gedhe Bratayuda paripaksa kudu nglakon nggih. Mangkono Kresna. Tatkala narapa Kresna tantula sanyakra ring Sang Janawi Suta. Ingkang mayah pun Nata Ndrawati sampun saged nampi sabda pandika saking Iwang Pikulun Narada. Iya. Tumilih sak mangke menawi estu paduka badhe nyekseni dumateng anggenipun ingkang wayah pun Kresna badhe nanjaken kawontenan dumateng Yayi Prabu Jakapitana. Lah sumangga. Sak mangke para Jawata catur sekalian kula dherekaken kula suwun supados nunggal sak rata wonten kreta Kyai Jaladara. Mangkono Kresna inggih pukulun ya. Yen mangkono ya kula dherekake nggih, kula dherekake.